tak kene tak wae misi penting tak kene. Siap RT. Wonten misi napa Pak RT? Aku wingi kan anu to, tas kelurahan. Iki entuk bantuan duit kondur akeh iki. Bantuan apa niki? Nganu. Daftar ana rakyat awake dhewe iki sing ora duwe kuwi karo sing rondo-rondo kuwi ya. Siap Pak RT. Asal bantuan pinten niki? Wah, enek lek sak M iki. Mbok sak miliar apa sak M iki lho. Wah, ngene iki lho. Iki ngene iki. Atusan kok reketan tok. Yuh. Niku yatra sedanten Pak RT. Duit kabeh. Wah. Kok ngene ya. Iki apa dibiadok dhewe apa didomne rakyate? Nggih saloke nggih sing rondo. Rondo. Betul. Wis ngerti karepku to? Sampun. Sing nom ya daftarana dhewe ya. Sing tuwek kok awakmu. Ya, dituwek arep modar iki lho. Awakmu. Ngono. Piye apa piye? Ya ora didom rata ngono ya. Ya pokoke kacek ngono ya. Sing nom mari sing tuwek. Nggih. Engko sing nom tak beri dhewe ya. Ngerti ta karepku? Niki sampun kula data Pak. Oh. Wis datare kabeh? Sampun. Ya ndi anune daftarane iki wis nek datari tenan kok urung? Sampun. Oh. Lah wis nono yo. Apa kok? Aku ki piye karo RT-ne kok kaya ngene niki Pak. Piye wargane dhewe sak menu kuwi tak. Nggih Pak. Lah ya awake dhewe keduman apa ngene iki? Lah nggih niku. Lah iya. Sampe duwite tapi yo sik kena iso ae awake dhewe ngatur ya. Penting kok awake dhewe sing dur-dur sik. Ya? Siap. Siap ya. Betul. Kok nganu sing nom arep sing tuwek di dhewekne lho ya. Daftare wis dhewek-dhewekne apa urung? Siap dereng niki. Loh, piye kok siap dereng piye? Lah, diwe tugas iki bener aja ketelone ae. Ya, lho, Siap. Mama mangke sing sepah kula. Ya betul. Sing nom kinyis jenengan. Iya. Siap. Ning aja mau-mau ya. Nggih. Ya sih. Ning sing penting iki dulur-dulure dhewe sik. Ngerti to? Karepku? Siap. Iya. Ya wis ngene Pak Tatak. Iki ndang dileksanakne mergane iki daftare selek dinteni wong penduran. Ya to? Wong RT ya dibayar. Kowe tak bayar ya to? Kowe bayare kan tetep. Siap nggih. Lah iya siap. Tambahi bonus nggih kek. Apa bonuse? Nggih niku. Bon ora usah dinus, bon dadine sampean bonen. Oh, bonen ya. Siap. Ya, siap. Nggih niku nggih amanah lho. Oh iya, RT dibayar sampean ya wis dibayar. Ya, dibayar bon memang. Bonen. Oh, bonen. Betul. Ya nggih, lek ngoten kula siap nih transportasine riyen data rondo ting-ting niku. Iya, karo sing tor ya. Siap. Aku didewekne. Sing tor sampean sing tir anu RT-ne lho. Iya lah. Ngerti? Siap. Ngerti karepku lho. Nggih. Iya. Yo kayak budal ae yo daftar rondo-rondo kuwi. Nggih, monggo. Yo. Iki sing dhisik dhewe mes sapa iki? Pak anu tak. Nggih, kula dedeloke riyen. Oh ya daftare diurut niku ya. Niki tiang sepuh riyen nih. Mbok sup. Wah, mbok supene kok wong kaya macan anak-anak lek wong kuwi panjenengan. Galak banget. Masa nggih to, Pak? Iya, kaya macan anak-anak apa ngono lek nesu tenan. Nggih. Niki jatahe sinten? Ya lek rada tuwek-tuwek ya kowe tak. Ngono lho ya. Oke. Lah mangke kula didinganu Dipangan macan anak-anak. Ora lek karo kowe. Mau diwe duit tok.
Iki diwehi pira? 200 ya sik lek wong tuwek ya. Kali 100 mawon. Iya, 200 lek wong tuwek bagamu lek sing nang aku ya. Nggih ndi omahe? Tak Nyuwun sewu Pak RT ning mriku Oh, ngriyanipun. kuwi. Niki yatranipun. Wah, iki baru dhewe tak 200 bagane wong tuwek ya. Kula wedi lek di dukane lho. Pak. Ora. Wah, Iki pas manak mungkin lho di. Heh? Pas manak. Ora iki sing nyusoni ket kono kae. Ya iki 100. 200 ya. 200 sing wong tuwek bagamu sing ngeterne tak. Wes, nah iki duwite 200. Kula mboten. Heh. Engko wae wis bayaram siji iki. Oke, siap. Misi omahe Pak RT iki mau. Omah kok jembrung kaya ngono. Wis nggene wong tuwek. Ah jembrung ae. Putu ora nek dikongkon. Ini ki apa-apa entek, arep tukurane kaya apa-apa, beras entek, gula entek. Arepe tuku ya urung di apa-apa. Sapa to kae? Dia ora aturan. Sapa to dolan ning ngene wong tuwek ora aturan kae. Mbak De. Ini ngene wong tuwek. Nyan. Woi, Ya ora aturan. Kowe ngongkon. Ampun Mbak De. Niki kula digengken Pak Rete nyekani bantuan sing wonten tiang-tiang mboten gadah niku lho jenengan mboten usah nesu-nesu galak-galak mengke kula wedi niki lho bantuanipun. Iki bantuan kok semene. Mek 200. Biasane 6 lembar. Badok sing anu piye? Iya. Biasane 6 lembar iki. Kok mek 2 lembar? Ampun Mbok De, ampun. Niku nggih saking Pak Rete kalih nduran nggih sak monten niku lho lek maringi. Kula niku nggih mboten ngertos napa-napa. Kula nggih tumbas jajan ndamel duwite kula tiambak nggih. Nggih. Iki enggak kurang. Niku. Iki enggak Mboten kurang. kirang lho, Mbok De. Masa kon nduran kok Ampun. semene? Nggih. 200. Sampun niku nggih. Ya, terima kasih ya. Nggih. Nggih pun Mbok De. Kula nyuwun pamit riyin. Niki mubeng teng griyane tiang-tiang nggih sing dereng mantun niki. Nggih pun, kula pamit riyin, matur suwun Mbok De. Asem kaget jalan brak tuwek ra ngerti aturan blas cuh Pak Rete ndak ngongkoni rono barang lho ampun piye tak tugasmu sing tak pasrahne awakmu wis sana apa urung? siap sampun Pak De beh nika wau tiange jan galak Galak piye apa nyokot? kados macan lho niki Macan jenengan anak-anak apa Nggih. macan rembah? macan anakan Wah, lha terus piye ceritane? kula nganti keplayon kepeyuh-peyuh wau teng mriku Pak Te. Bandemi sapu barang kok. Weh, jan antek biyo ndredeg wedi ogah kapok. Jan kok. Wis saiki terus catetanmu ning ndi neh tak iki? Pak Te, selanjutnya teng mriki catetane griyane yu Siti Oh, Pak Te. Siti. Nggih, Ayo, tukang pijet. Ayo ge budal ya. Nggih, monggo sakniki. Iya, sok ben ya kena. Aduh, sakniki mawon, Iya. semben kadon. Wah ya. Ben-ben kan Jawa ya. Nggih. Gatel ya, Ram.
Rara aja ngluyur rambutmu kaya ngene iki lho. Radul kon mulih nganu celuki ra ngerti nyauri mek ngluyur amur cah lanang emekan. Dolanan cah wedok iki karo cah wedok. Gek melu aku iki engko. Ora nyauri lek diomongi mestian. Dirungokne to? Enggak. Enggak piye? Panggah dolan ae arepan. Heeh. Jodolan neh lho iki engko. Rambutnya sampai kumel kon adus ora gelem. Wis. Ngene. Jong luyur neh lho ya. Heeh piye nyauri? Sing banter lek nyauri. Cewel tenan kok nyauri. Ya alah ngene iki orderan kok sepi ram pijet. Kok yo renek wong ngongkon pijet to ya. Gek piye lho ngene iki? Ora enek sing ngewangi golek dhuwit. Urip dhewe. Jan ora enek wong wae bantuan ngono apa piye to? Ngene iki ya. Bisa ketemu jajan. Alah, wong ngene iki dhuwit e urung duwe kok wis mek njaluk jajan ae lho. Yo golek sik engko lek enek wong pijet tak tukokne jajan ya. Gelem to? Gilang. Aja saiki. Ya. Saiki. Lah saiki dhuwit apa wong dhuwit e urung duwe kok. Kok lek enek wong nganu ser pijet tak tukokne jajan. Ya. Ya pinter ngono. Wis dodolan ae. Dul kindal kindul kuncrut, dul kindal kindul kuncrut, dul kindal kindul kuncrut, dul kindal kindul kuncrut. Telepone sapa ya nggo orderan. Halo? Halo, Mbak, niki kosong napa mboten, Mbak? Kula jenenge pijet, saged napa mboten? Walah nggih. Kosong niki wau pasan. Sakniki nggih saged. Nek nek saged jenengan teng griya kula nggih sakniki. Nggih kula tak mriku nggih. Nggih matur suwun. Nggih matur suwun. Monggo Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Nduk entuk orderan iki. Iso tumbas jajan ya. Bar iki tumbas jajan ya. Ya budal ya, gean ya. Budal melu pijet ya. Kok njaluk tumbasne apa? Jajan. Karo Jajan kok. jajan tok ya. Beneran untuk orderan. Ya, budal. Ya, Nduk, kayak budal saya ibu tak kayak kudung ya. Dengan dhisik. Budal tasnya digawa. Nanti HP-ne ibu, Mang. Gawakno HP-ne ibu. Ya, budal ya. Ini HP-ne engko ceblok engko malan. Ini iki dilehne kerenjang. Sik sampean ngenteni nggih ngesor sik sampean. Sampean ngesor sik. Tak dukne sik bedae ya. Beneran untuk orderan. Sik. Ya kene numpak kene. Ini no. Sik sikile taleni sik cepet ruji engko. Ndak genejo kecepet ruji engko sampean kok lek ora ditaleni ini kecepet ruji malah repot ibu yaan. Wes. Ya budal ya. Ya budal ya ndak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kejalan ndak? Tiba engko. Mae kono radaan. Dilungkas teko engko. Kejalan lho ya. Awas sikile kecepet engko. Taline aman toh? Oh, iki lho Nduk, omahe Nduk, meh teko. Sik, renek motor. Teko iki kaya omahe, heeh. Iki lho. Nah. Teko. Ya. Sik Nduk, jagang sik. Ilah. Cuculi sik taline. Alhamdulillah teko. Sik Nduk.
Sandalnya dipakai sik. Jedulanan sik engko elek dolanan. Ini deh, ya, teko wisan. Kula nuwun. Kula nuwun, Bu. Kula nuwun. Nendi to? Langsung mlebu ae, Mbak. Oh, nggih. Enak, Mbak. Apa kebanteran apa ora, Mbak iki? Enggak, Mbak, wis pas kuwi. Minyaknya sampean tambahi. Tambahi nggih. Ora apa-apa, nyamuk dhewe. Ora apa-apa. Nek tutuh. Mbak, sampean kerjane nang ndi to, Mbak? Kerjaku ya serabutan. Ya an. Sapa-sapa sing ngongkon, kadang mbah-mbah. Aja nyladit ngono kuwi to. Kene nggo kene. Sini wong kok. Ndiko kene duduk. Ora mesti jajan lek bang ngono. Iki gendang mari gendang wis. Ki mau wis mbok sarape Mbak anake sampean. Wis, Mbak. Masak apa? Alah blendrang tewel ndek inane, Mbak. Kok ya doyan karo blendrang. Alah, alhamdulillah ya anakku sembarang-barang doyan. Lah piye lho? Terima berarti ya, Mbak. Terima, alhamdulillah terima. Ya, beneran. Ngerti lek ibuke ra nek sing ngewangi golek dhuwit ini ngerti ya, Mbak. Lah piye kok ora nek sing ngewangi maksude? Lah aku ki ora ndek bojo lho, Mbak. Wah, lah ya padha. Wah, padha sampeyan ya rondo to, Mbak. Walah, Aku ya golek dhewe. padha berarti ya, Mbak. Tapi aku ngono wi ya peneran anakku blendrang ngono wi seneng kok isikan. Lah anake sampean enggak tahu goleki bapake? Ora tahu, Mbak, wis ora tak ceritani tentang bapak. Oh alah. Ora Lah nyapa penting. mbok critani, Mbak? Lah ora penting, Mbak, ngono kuwi. Lah bener pra yang goleki Yo, yo. oh. Wong lanang lek bener goleki. Aku wis mek ngene iki, Mbak, mek tukang pijet ngene iki. Alah yo sing sabar, Mbak. Muga-muga ndang oleh jodoh neh yo. Amin. Ngene iki emang pirang-pirang dina ngene iki ora oleh, Mbak. Lah kok beneran iki. Lah sampean kok ngerti lek aku tukang pijet teko ndi njaluk oleh nomorku teko ndi, Mbak Aku iki? teh kok ngene Pak RT ngono. Oh, alah, ngene Pak RT. Jarene Siti Rokayah ngono, tukang pijet. Wis ngene iki Mbak penggayaku lek enek sing pijet. Engko lek ora enek ya wis nganggur nang omah golek kayu ngono kuwi. Lah anake sampean mbok jak. Tak jak nendi-nendi iki tak jak, Mbak. Ya Lah piye lho ora enek sing mong. Aku wis mek wong loro ning omah. Wis mek wong loro ngono kuwi ora enek jane. Iki selanjutnya mes apa tak kita? Ngriyane yu Siti Oh, Pak Teh niki omahe. Siti iki mae. Nggih. Wong ngomong iki kerjanane apa wong iki? Tukang pijet Pak Teh. Pipis apa pijet? Pijet. Wah, pijet iki nganu ya wong kesek-kesek kuwi. Nggih, tasik ngeten Pak Teh. Masa Nggih, tasik kinyis. nyis-nyis. Nggih. Berarti mau diwehi piro penake? Sekawan atus no pinten. Wah, iya lek 400 sing. Ya sing wene aku pesampean iki kok. Begane sampean ae no. Wah, ngono. Nggih. Kan demenane sampean. Nggih. Oh, ngono ya. Lah niko tiange. Ndi. Niko. Oh, kayak teko kae. Yo engko gek tumbas jajan. Duh, kayak kok enek Pak Rete karo Pak Hansep kan nyapo kae ya, Nduk ya. Nyapo kae. Tekok isik. Aduh. Enten napa Pak RT? Wah, iki enek bantuan, Nduk, iki enek bantuan kon dhuwur. Kok beneran men to Pak RT? Ya Allah. Iki sarene sampean Alhamdulillah. kabare tukang pijet. Omahe janda. Nggih. Kamu rada Rian kula tak Oh, iya, adukne iya, anake iya. kula rian. Rian nggih. Ya ndak pedun sik ndak. Pak RT. Salim karo Pak RT dhisik. Salim. salim ya. Pak Karo RT. Allah. Enggak. Iki sing jenenge Siti. Ya weh no 400 iki. Iki untuk bantuan penduran sampean 400 dhewe Siti iki sih. Nggih matur suwun Aja- nggih Pak RT. Iya. Nggih, matur suwun sanget.
matur suwun sanget Pak RT. Nggih. Alhamdulillah. Itu jajan anake ya. Nggih, nggih. Omah ceritane wong-wonge nek tukang pijet jenenge Sitira Kayahe moe ayu ngono. Nggih, kula niki. Wah, Nggih, kula niki. bener ayu tenan Nggih. mbake. Nggih. Wis kapan ya kapan-kapan nak aku rada kesel tak pijet ya. Nggih ngapunten niki dereng enten wektu senggang lho Pak. Lek Dewi-dewi wonten niki Oh. pas rame niki wau nggih enten sing nembe telepon kula orderan, Oh, salah telepon. orderan. Ya Nggih. pijet. Nggih. Pijet urat apa pijet urat Wis. saraf? Pijet urat. Mbok urat iki blonyane balsem ta noke. Mboten Apa kula lah, pakai Mbok? minyak sing bagus, minyak Wah. zaitun lembut. Nyapa tetakku iki kok anu Mbak. Kowe berarti cemburu lah nek wong ayu. Enggak, Pak Teh. Wes. Lek sing ayu bagi aku ya. Oke. Lek gawe gede-gede karo lilak-lili piye? Mboten. Ora. Engko sana cemburu ya, aja cemburu lho ya. Mboten, Pak Teh. Ora. Ya kapan-kapan ya nduk sit tak pijet rene. Nggih, Ben insyaallah. sampean melok ora tatak. Tumut. Tumut mawon. Pak Ora Teh. oleh sampean. Ya asisten jenengan kok. Berat iki. Ya wis. Gek nyuwun pamit ya. Nggih, monggo. Iya. Wis ya nduk ya. Oh nggih, ajenge Ya. wasul Nggih, niki. nggih, nggih. Sampun cekap to. Ya ampun. Nggih, ngantos-ngantos Nggih, nggih. nggih. Sik kurang wong pira iki tak Sik, Pak Teh. Tak deloke catetane sik ya. Wah, niki yatrane tak sik kathah, Pak Teh. Oke kok nganu ya di rondo-rondo. Lah rondone sik kurang pira rondone? Lek rorondone kirang kilen kali namungan Oh, niki. kurang-kurang kali. Berarti nganu nggih. Woi, mae jabrik. Nggih. Betul? Betul. Oh, betul. Tapi ya. yatrane tak sik kathah lho, Pak Oh, Teh. kadang kok ya tunggale tak Damel. wani dulur-dulurku kuwi tunggale Karaoke. Oh, karaoke karo nganu nek mae jabrik tak teri dhewe. Oh, Ya. ngoten. Iya. Mboten kalih kula. Enggak. Kowe sing tuwek-tuwek ae ya. Kula Tumbas. tumut to Pak Teh, Pak Teh. Tumut mawon kula. Oh, tumut. Nggih. Engko Dijak tenan to. njaba ya. Oh, nggih. Numpak napa? Eh? Napa mlipir-mlipir Ya ngoten. mliper tungguritan. Oke. Wis sing Sekali. awakmu sing jaga ngarep ta metu ngarep engko ya. Siap, Oh, siap. Nggih. Dan niki lho, tasik sak manten niki yatrane. Bah. Wong iku ya didum sing nom-nom karek rondo nom-nom kuwi ya. Nggih, nggih. Ya wis nganu tak, ya gek budal aku selek kangen karo mak jabrik. Sak niki, Pak. Sak niki. Iya no. Mboten Setahun Saling kas. riyen. Oh kene selek kangen no, tak. Yo. nggih kanten to, Pak. Ajenge pipis riyen. Oh pipis. Nggih. Cak. Awa. Cak. Awa. Dawa untute. Nan. Wis. Ayo tak. Ket mango panggah nyanyi lu tak beantem watu iki kok engko. Abot tak. Ampun. Lerekane anda buka iki lho. Ayo. Oh iya. Sido. Beh, mar tak beantem watu mesti pipisne apa? Ampun, grojokan aku. Walah. Anyang. Didinteni malah gur nyanyi. Ayo gek mangkat rek wengi. Anyang Pak. Kakean teh Apem. anget. Anget gitu apem. Karek. Urut dilerek. Dilerek nih lho.
sak niki Sapa? teng griyane si Mai Jabri. Oh. Lah ya piye urip nang desa ya ngene iki. Peneh rondo kaya aku ki. Alah. Anak siji mentolo beleh aku kuwi. Pen-penane angel. Enggak mek batang. Gendang tangi to lele. Iki wis awan, wis sore malahan. Lautan malah wis turu wae. Open-penan angel men to sakjane iki. Gendang kono lho ge budal nyambut gawe neh. Ngerti berata bocah iki jenan beh. Nah, iki lho carane ampe ndang tangi. Gendang tangi. Tak lebokne weteng nah lho malah ning ngedeng. Le. Ngapa lagi? Sore kene tangi-tangi gendang. Ya, Wis wayahe. Ora ngesakne mae. Bayarane COD sik akeh kalau ora mau bayar. Listrik wae bayar, mikiro to mikiro. Gendang tangi. Ya apa to mak iki, Mak? Ngongkon ditangi iki lak nyapa to jane iki. Ngalah yo panggah ganteng lho. Piye, Mak? Ora lho Le, kowe iki wis tuwek, mikiro. Wis wae rabi delok kanca-kancamu kae. Aja mek gur ngono ae. Dolane karo antok pikiran bendino ki. Bengi wae mambe kok ngendi? Tak tekoni. Walah, Mak yo sing tenang nyambut gawe yo. Sesuk-sesuk yo kenek. Saiki nyambut gawe dimarekne sesuk arep nandangi apa. Mambengi iki aku karo Anto neng pos. Terus keturun. Terus mari ngono tangi isu terus mancing. Yo nyambut gawe iki yo nyambut gawe tapi kan yo ora kudu mendina wong yo. Lah ku nyambut gawe ndek ingi nggih mangan sesuk sok ben yo cek kenek. Lah mek cukup nggih mangan wis tenang ae lho Mak, wis gampang tak pikire kuwi. Gendang kono ge jenggelak. Pepeanmu gadungmu wis mau entas porong kae delok mendung. Wis sore iki. Wae malam minggu wae bayaran, mak iki butuh dhuwit. Ra mek ngono emong nggih ngondol apa piye duwite arepe. Pikir mak barang deloken iki. Ndek kendekane klambi panggah iki lho. Mikira kono gendang budal. Bocah mek ngono ae. Alah. Nyambut gawe melok wong iki yo sak wajare ae to Mak, mak rasa ngoyo-ngoyo. Wong yo kono yo ini Anto. Lah engko saumpama kene mompeng juragane tuku mobil, aku tuku pil. Priyo ngono to Mak? Alah lele jan yo angel omong-omonganmu. Kowe lek bocah egrah-egrah yo ngono kuwi angel ben gendang kono lho, mangkat. Malah mek ngono gendang. Iya ya Mak, tak budal ngono ae diladekne lambe krungu tanggane iki lho. Ngalah. Duwe mak sitok aku dolan digoleki. Aku nang omah diseneni. Alah yo engko ae tandang gawe iki. Lah, katut sing ireng.
bene lah nggak apa-apa. Ndi yo Neh? Ya ampun lele, urung budal. Panggah ngono, ae penggahane njabuti wan. Kono lho gendang budal wis sore iki lho. Tak bindok kene lho malahan mengko. Apa to, Mak? Iya kosek to yo. Kok Budal. Wong mak kerek budal ngono ae kok. Kono gendang. Bocah ngono emean. Tak iki jatahe mae Yayang Uus iki. Nggih, Pak Teh. Awakmu ten jaba ae ya. Kula tumut to. Ora usah. Lah iki ngene Yayang Uus ae. Danane saking niki kula beto teng mriki teng buku. Ora sampean ten jaba ae ngono lho. Tumut Pak Teh. Tumut. Nggih, mengke kan kopine ben dicomne kakale. Oh iya. Kopi pahit, Nggih. engko purun mi. Napa Pak Teh? Omahe kopi susu. Mboten pun Oh iya. sing Omahe iki to, mae Yayang Uus iki. Sampeyan ten jaba ae. Ya. leres niki. Mila, Nggih, tumut kula tak teng lebet. kula nuwun. Yang Us, Nggih, monggo. Masalah nganu, Dayo Agung niku wau. Agung Gedhi ya. Pak RT, Alang Yayang Uus. Pak RT. Pinara Pak RT, Oh, monggo, nggih. pinara monggo lebet. Yo alah nek Dayo Agung ireget kabeh. Monggo pinara Pak RT, monggo Pak Hansi, monggo pinara. Yo tak ini tak. Monggo pinara. Ngerti yo enek Dayo Agung, be alah masalah. Gulaku karo kopiku ngapunten nggih Pak RT telas. Oh, alah. Bubuk ya entek sak gulane. Telas Pak RT yo alah ape gawe Iki sampean. kesempatan. Tak. Pokoknya gula. Mbak Us radi gula karo bubuk ya. Siap Pak Teh. Sakniki Sesuk mben. siap. Boleh dikongkon kok mesti ngono. Ge budal. Nggih. Suwi ra apa-apa ya tak ya. Iya. Mumpung tak lunga lho. Iki piye pamane dhewe janjian piye? Pripun Pak RT? Oh, kula nggih wau kok dengaren men sampean kok rene lho Pak RT. Aja ngono gitu Pak RT aku nggarai isin aku Pak RT. Nyapa isin? Jabrik renek iki jabrik. Pun kula kan bidal wau selak. Teruse wong pripun nggih wong gadunge nggih selak mengke mendung ngoten iki lho. Ngono, sesuk kan budal isuk ae ya jabrik. Tangane sampean kok nakal men to. Mbok jedul. Ping 10. Cara doa ya Mbak. Nggih. Boten napa-napa lek minyak jenengan. Nggih pun. Nggih. Monggo. Kaya suwi men Nggih. tak ya. Nggih. Mboten napa-napa. Wes.